Bismillahirrahmanirrahim. Yub'atsu min tihamata baina yadayil qiyamah. Yub'atsu fil utus sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min tihamata sangking kawasan Tihamah. Di kawasan Hijaz, Mekah, Madinah niku sebagian bahasa nyebut napa Tihamah. Ada istilah Mekah, Fathah, Hijaz, Tihamah. Napa? Mekah, Fathah, Hijaz, Tihamah. Ini satu komunitas. Rasulullah Muhammad dan utus baina yadayil qiyamah pas ngarepe sedurunge kiamat. Artinya sebagai nabi penutup zaman. Artinya penutup zaman apa? Nabi sing diutus pas sedurunge apa? Kiamat. Fi dhahrihi kang iku tetep ing dalam gegere nabi alamat kenabian. Disebut napa khatamun nubuwah. Tuzilluhul ghamamah. Tuzilu engkang niup biru ing nabi apa al-ghamamah tu mendung kados ini. Tutiu engkang taat ing nabi apa asaha ibu pira-pira mega. Jadi nak pas terik matahari sekali sangat terik nabi dikawal napa ghamamah tutiu sahai. Fajriul jadi tur engkang cerah pilingane. Manane fajar iku cerah. Fajar iku simbol napa kecerahan. Laili zawa terus ireng banget rambutnya. Mesti bengi iku ireng banget rambutnya tadi. Al-fil anfi tor banir irungi. Mimil fami kang bangsa min alisane kata singi wasi alfam nuniul hajib kang berbentuk nun alisi. Iku makna-makna balaghah. Pokoke maknane apik napa? Maknane apik terus di mana. Lan iki sing mulai mukjizat Nabi. Sam'uhu utawi napa? Kuping atau pendengarane Nabi. Sam'uhu utawi pendengarane Nabi. Pengrungane Nabi ku yasma wingi iso midanget sapa Nabi sori rol kolami ing geret-gerete nganggo makna iki kono ing geret-gerete pena. Terus Nabi itu mendengar apa yang ditulis di Lauh Mahfuz. Ing bahasa Arab apa sam'uhu yasma'u sori rol kolam masyhur. Terus termasuk percakapan kelas dunia yang orang lain enggak mungkin mendengar. Niku Nabi nak ngersakno mendengar. Nabi nak ngersakno mendengar. Tentu kalau beliau ngersakno. Yang paling masyhur ini ya, jadi di antara sebab Islam Said Abbas dan Said Abbas niku pamane Nabi sing cara zahir Islam iku ba'da Badrin. Eling-eling napa sing cara zahir niku Islame ba'da napa Badrin. Tapi eling-eling kudu tambah kalimat cara zahir Islam iku ba'da napa Badrin. Dan itu ketika misal beliau ikut perang Badar, ketangkep, singkat cerita terus tidak itu ditebus, ditebus, terus beliau sebelum perang, itu ngomong tentang istrinya bahwa saya punya aset ini, kalau saya kalah dari Muhammad, maka harta ini miliknya Fadl, ini miliknya Abdullah, ini miliknya Kusam, ini miliknya beberapa anaknya disebut. Dan ada beberapa unta yang disembunyikan yang tidak ada yang tahu kecuali Said Abbas itu sendiri sama istrinya. Itu posisi Mekah ya, posisi geografis Mekah yang dengan Medina itu berjarak 460 kilo, 460. Singkat cerita ketika Said Abbas harus ditebus, seolah lagi Said Abbas harus ditebus. Said Abbas itu pura-pura nggak punya uang, nggak punya aset. Kami betul nggak ada aset, bilang nggak punya uang. Ketika beliau nggak punya uang atau nggak punya aset untuk menebus harga tawanan, karena kalau tawanan di antara pilihannya kan dia tebus. Fa imma man ba'du wa imma fida'a. Terus ada Nabi dawuh ya Abbas, famin ainan naqah allati tukhliha kada wa kada fi sibi kada wa kada. Kalau kamu bilang nggak punya uang, lalu unta yang kamu sembunyikan di lereng gunung ini itu gimana? Nangis saya bahwa Allah ma ya'lamu dzalika illa ana wa zawjati. Ini Allah yang tahu itu hanya saya dan istri saya. Bayangkan ya, radius berapa? 460 kilo. Itu Nabi mendengar detail semua yang dibicarakan Abbas dan istrinya. Terus ngono ngomongnya itu ning lereng gunung pas menyembunyikan unta. Tidak ada orang ketiga. Tidak ada orang apa? Oh langsung Said Abbas iman. Bahwa asyhadu annaka rasulullah itu kalau engkau tidak rasul tidak akan tahu. Paham ya? Dan orang saya ngerti kan dengan nyopeng rahasia. Paparazi rajelas ya.
Tapi nak riyen makanya di antara mukjizat Nabi Muhammad sam'uhu yasma'u sariral qalam. Jadi apa yang terjadi itu yang ditulis di lemah. Tentu kan peristiwanya meskipun Nabi dialeknya sama Allah lama tapi ana tayul waktu. Qabla itu jenenge summa arudduhu minal arsy qabla ayyabrudal farsu. Jadi Muhammad tak kembalikan dari aras menuju ke tempat tidurnya lagi sebelum tempat tidur itu dingin, maksudnya masih ada saking cepat. Fakat nalah kali teman-teman berkulis sapa Muhammad jami al-ma'arif ing sekabiane apa sing dikepingini. Faida syurifat mongko nalikane separek apa batu gata apa tanah Mekah Thaibah tanah Mekah sing suci minggu sange Nabi di asyrafi qalb lan api-api fisik, si api-api makhluk atau api-api fisik. Saat mongko agi-agi sayan agi-agi ilahi maring Nabi sapa arwahul muhibbin pira-pira ruh-ruhe wong-wong sing seneng Nabi arwahul muhibbin alal aqdam ing atase pira-pira delamaan maknane mlaku wan najaibi lan pira-pira unta. Ketika Nabi kembali lagi ke Mekah, orang-orang yang mencintai Nabi bergegas nyambut Kanjeng Nabi, ana sing mlayu ana sing numpak unta. Ya utamane Abu Bakar Siddiq ikut faza siddiqun bitasdiqin lahu wa bil uruji sidqu wa fa. Ini kula maknane yo dilakokno sing kados biasa niki kula maknane riyen. Niki maknane ngangge makna murad mawon pokoke ben gampang. Jadi wong Arab iku ya mirip wong Jawa. Wong Jawa iku nak sapine dinggung lugu utawa digo badak iku ora nyanyi. Kele-kele napa nyanyi. Dan nyanyi iku bantu mengeringankan kesele napa sapi. Jadi wong Jawa lho, wong kuno-kuno nak ngluku ora ambek napa? Nyanyi. Ikhlas gak dang juga tapi nyanyi. Ana lagune. Lagu khusus memicu semangat sapi. Iku kowe oleh latihan iku, no? Nah, dhisik wong Arab ya sama, wong Arab ku unta-unta nak perjalanan panjang niku nyewa penyanyi khusus kanggo napa unta. Jadi dhisik rentalan unta. Ya, rentalan unta ku nyewa penyanyi, tapi khusus nyanyian kanggo nyemangati unta. Itu bahasa Arabi al-hadi apa? Al-hadi. Nah, cara jaran saiki apa? Sing nggo balapan itu ana napa? Joki. Ya, jaran joki. Yo dhisik wis ana. Jadi misalnya Imam Ghazali haji, Imam Syafi'i haji, iku yo nyewa unta sak jokine, sak penyanyine. Wah, cara saiki jono kowe tak sewa sing tukang nyanyi tak sewa nyanyi. Wah, nyanyine mestine yo ora rep, bingung ngono. Kok malah nyanyi. Ya napa? Nyanyi. Ya kan ontane iku semangat gak kesel kok dinyanyi. Wis koyo wis pokoke ngono ya kowe paham dhewe gak paham kebangetan. Ya salat wahi utai selawate Allah iku malahat kawakib. Selagi ini cek bersinar apa kawakib biro-biro bintang. Al-Ahmada yang atasnya Kanjeng Nabi Ahmad, Kanjeng Nabi sapa khairiman api-api wong rokiba kang numpai sapa man an-najaib ing biro-biro unta. Najaib unta tunggangan wong Arab namanya apa? Najaib. Mergo unta tunggangan itu najibah ya cerdas. Jadi unta tahu bocah misalnya Mekah, Palestina. Iku baleni kedua ku ya ora kesasar koyo kowe, ya langsung bener. Mulane ana unsur cerdas ya, koyo sapi lho. Sapi iku tahu bocah liwat terus baliknya mulai ku ya iso. Paham ya? Jadi kewan itu cerdas. Cuma aja cerita ana teman-teman mari sing manusa ora cerdas isin, paham ya? Tawane kok cerdas apa? Kewan. Ya dadi iki biasa wae ora usah nyinggung ya. Dadi kewan niku ana cerdas ya, tapi aja cerita ana teman-teman, paham ya? Banyak yang tersinggung napa? Kowe mara Surabaya mlaku balenine kan mesti iso. Tapi nek unta najibah iku iso. Napa? Iso. Mulane unta iku wong iso turu, dadi sekali numpak ya turu. Ya bener wong dekne mesti bener ya, Pak. Paham ya? Jadi mesti bener ya. Pokoke anggere wis tau diliwati ya mesti bener ya. Nah, kowe kan mesti bener. Lah mulane diarani najibah apa? Najibah jamae napa? Najaib. Ana cerdas ya unta. Ya, tapi ora usah dipuji teman-teman. Nggih, mangko banyak yang apa tersinggung. Mau sok kalah cerdas mbek unta, ora usah ngono, nati cae ora usah ngono. Hatta hadis surah lagi mulai. Hatta nyanyekno sapa hadis surah, sapa ngomong sing nyanyekno unta sing perjalanan. Bismil habaib lan atas nama pe ketemu sing disayang. Jadi lagune lagu-lagu cinta, koyo-koyo perjalanan ini demi ketemu yang dicintai. Fahazza mongko dadi gerak. Hazza iku gerak sing happy. Lani fahtazal arsu torobau wastibsyara hazza diikutkan wajan ifta'ala jadi ihtazza napa ihtazza fazza mongko seneng gumrega apa asukru apa
Mereka sing rapati sadar, rontok ngefly. Sukron niku manane sakron rontok ngefly. Tapi ora komer, paham yo? Gerakane ku nganti koyo kangkang nek pas nyanyi buan tekan koyo paham-paham. Wah, iku koyo wong rontok apa? Ngefly, paham yo? Wah, sebenarnya asrokol badru alena, sebenarnya nggak kan koyo wong ngefly. Tapi saking senenge, apa? Orang perkara ngombe apa? Komer. Iki jenenge fazat sukron, pakai sin, sakawata sakaro. Atau farrokaib yang biro-biro gerakan kakinya untuk mau. Jadi walhasil nak dinyanyaknya terus semangat. Alam taruha natora ningali siro haing ikilah najaib bakat matat kutuha. Teman-teman dawakno kutuha ing jangkaane ke perjalanan. Wa malat lan dadi wasalat lan dadi mili apa min madani ya saking mripat-mripate najaib apa saha ibu biro-biro air mata sing kaya udan. Sahaib maknane udan. Maksudnya, onto-onto aja nak dijanjini apa ketemu sing disenengi, iku melakukannya banter, paham ya? Terus nangis, saking harune ketemu sing disenengi. Wa malat ilhima, lan condong apa najaib ilhima maring tanah Mekah, sing dijogo pangeran. Toroban kelan seneng banget. Wa hannat lan yo seneng banget. Hanna iku yo padha. Hanin mulane wong nak disayang agae jenenge Hananatul Ubuwah. Mergo apa? Hanan maknane apa seneng lan Allah disifati Al-Hannan, zat yang banget mencintai kita, Al-Mannan, Al-Hannan. Soalnya takwa itu mana kena pinter maknani dhewe, pokoke saya nganut sik. Lah nek goblok kan itu ya nganut terus kan itu, tapi sampeyan pinter ya maknani dhewe. Wis ora-uran langsung keliru ya ora ana wong protes, bener ya ora ana wong anut sesek. Hilas yo enak dadi wong cilik enak, soe aman apa? Bener ya ora ana sing muji, salah ya ora ana wong protes, ora ngefek apa? Ora ngefek. Ilatil kalma alim. Soale eling ceritane bapak. Bapak sore kono tamu pukul di Barno. Cerita bodoni di Barno. Sesuk tamune protes. Iki kok boten jiran bantah padahal kula bodoni. Gawe bapak dari awal bener jenengan iku ora wajib. Maksudnya wong Anda ini orang yang enggak wajib saya percaya. Jadi sok ngomongmu ya orang efek oh. Orang efek. Nek ana maklar ana mlebu omong barno wae wong ora ana sing ngandel. Wong malah diloro. Ojo omong ngono goro bahaya. Sing bahaya ora ana potensi dinut. Wong ora bakal ana sing anu bahayane ning ndi kan ora bahaya blas. Ila tilkal ma'alimi maring mengkono-mengkono simbol. Ma'alim jamaya alam wal malaik lan gon sing nyenengno. Mesti gon dolanan gon sing nyenengno. Jadi unta-unta menuju tanah haram. Pada mengko ninggalo sira jazba mami. Eng narik-narik kendaline unta. Wala tak suka ra usah mbok kirim. Fako itu saukiha. Mongko te singgiring unta iku ya gantane unta dhewe jadi ben narik lil hayy maring daerah iku pejajan iku. Hayune maknane kados hayyu tilkal Maula Hayyun itu nama daerah. Wong nama daerah wong Arab darani Buqa Hayyun. Lan dene napa? Sakduna napa Hayyu tilkal Maula bahwa Ma'lah itu daerah kabilahnya Khadijah. Ya, Ma'lah sing terkenal ing saiki sareane Mbah Mun iki jenenge apa? Daerahnya Khadijah. Lan Hayyu tilkal Maula bahwa Ma'lah adalah komunitas daerahnya Sayyidah Khadijah sing berstatus Maula. Maula ya Sayyidah. Saya rahmanani sakduna sih tak cicil. Saya paham loh. Paham mau penting nyanyi apa? Penting nyanyi. Jadi itu apa? Kena dalam Sayyidah Khadijah itu apa Hayyu tilkal Maula. Kita tunal kubro itu Sayyidah kita sing agung. Mereka orang nong wedok bejo kaya Khadijah. Mereka kabeh habaib. Iku kabeh turunane Sayyidah Khadijah. Mereka Nabi itu gadah putra kabeh kalian Khadijah. Kecuali Ibrahim, tapi kan Ibrahim betul gadah turunan. Sing gadah turunan namanya Fatimah kalian Zainab, sinten? Fatimah kalian Zainab. Fatimah gadah putra Hasan Husain. Zainab punya putra jenenge Umamah, napa? Umamah. Saking bapak Abdul As bin Rabi. Dan itu sing mulai buat terdeteksi. Tapi kita kudu royo, jadi kowe sing nganggep putune Nabi mau liwat Hasan Husain. Sajane ana sing liwat sinten Umamah. Ya ana sing liwat adik Hasan Husain. Ini kulso sing ati dikaro Umar wis nerangno ngono keribetan wis ra paham wis melok umume wong ya melok umume wong. Wong kula sing kecelok wong alim melok umume wong kok kowe ra pati ngalim apa khas ngono khas mbahmu memang dari ribet. Nah ribet anu umume wong ya anu umume wong. Fahim mongko nejo sira. Kowe nejo toroban kelan seneng banget. Toroban itu seneng sing wis ra pati sadar. Kok kowe nek asrokal badru alena iki.
Kama hamat kaya oleh nejo apa an-najari. Wong unta wae nek ape ketemu sing diseneng iku mrigae kaya ngono. Kok kowe ape suwan nabi biasa-biasa saja. Itu gak bener. Mana kula syariatno tenan kula suwun sebuah pira kadare nek ana tong-tong jamaah qomat iku ana mlayu. Wiling-wilingan wong kowe kira-kira diundang mangan yang mlayu masuk diundang salat kok gak mlayu. Syukur-syukur mbek tiba-tiba ben macem. Kenapa? Macem. Tapi nek tiba tenan ya malah ribet terus ke salat kan. Cuma gue iling-ilingan aja terus tak kober ya apa. Piye-piye perintah Allah fafiru ila Allah. Firaru melayu apa aku? Melayu. Fahim toroban kama hamat wa illa fa innaka fi tariqil hubbi kukadibun. Fa innaka mongko satu menit sira fi tariqil hubbi ing dalam dalan seneng kukadibun iku. Nak kowe menuju nabi kok biasa-biasa wae, berarti kowe muni seneng nabi ku kok roh bohong. Wong unta wae nak kepengin ketemu sing disenengi semangat. Kok kowe muni kepengin ketemu nabi dingin-dingin saja iku fa innaka fi tariqil hubbi kadhi. Mane kula seneng mek kangkang nak nyanyi bianter-banteran. Wong-wong pacarane nak muji pacare sing langit semangat. Paham nggih? Kowe muji dhuwit, wong seneng dhuwit nak muji dhuwit yo semangat. Kok mosok kowe muji nabi kok mbek angop sampai kukur-kukur kan gak mutu to. Wis ora paham lah sing penting semangat. Syukur-syukur ya paham kok. Syukur-syukur ya paham. Mal paham kan iso kapan-kapan. Mbok nek umur swidak tapi 30 lagi. Sebab mati. Gak masalah kok. Gak masalah. Ora wali kutub ya ora ulama wis sak kober ya. Sementing ana semangat ya. Ama ilingo hadza utaiki ku al-aqid iku kawasan akid. Kawasan Akik itu gunung-gunung atau lembah-lembah yang membelah menuju tanah Mekah. Itu wong darani Akik, apa? Akik. Itu berada seperti lopo Akik. Dulu lah, itu kawasan Mekah sudah kelihatan. Ini wong apa lah? Ama hadal Akiku berada wahadi. Wah, kawasan Mekah wis ketok. Itu Akik wis ketok. Wahadi. Ini kawasan Madinah wis ketok. Itu kibahul hayy. Itu kubah-kubah kehormatan. Kubah-kubah yang simbol kehidupan. Lakat wis ketok apa kibahul hayy wal madharib lan ketok berdiri. Jadi madorib maknanya berdiri. Jadi kemana kafilah-kafilah sing songko Irak, songko Syam, itu nak apa itu Mekah Madinah wes seneng. Mereka ketok simbol kehidupan, itu kubah-kubah Kanjeng Nabi terus. Nah ini malahnya di antara sifatnya Nabi itu kubah hijau. Ini sampai sekarang ono istilah kubah hijau. Malahnya sampai saya ini cecer atau dirubah mulai Bani Umayyah sampai Bani Abbas sampai era Wahabi. Itu kubahnya tetap warna apa? Hijau. Mereka jadi simbol apa? Jadi simbol nanti nyanyakno watil kal kubbatul khadra wa fiha nabiyyun nuruhu yajlul khayahid. Watil kalau jadi mulai perjalanan terus suwe-suwe dari jauh kelihatan kubah hijau. Watil kalau mengkono-mengkono kibabul hayy ku al kubbatul khadra liku kubah hijau wis ketok. Wa fiha lan iku tetep dalam kubah nabi nurono nabi sing nuruhu kang te nure nabi sinare nabi yajlul khayahid iso madangno barang-barang sing peteng. Lihat kubah itu. Yang di dalamnya ada seorang nabi sing nurnya sekarang madangi salam dunya. Salam dunya piye karuan to. Indonesia Mekah itu perjalanan pesawatnya 9 jam. Ngono ning Indonesia iso ana Pulau Karimun Jawa, ya nemu Durono Masalimbu, kabeh selawatan ae jejak. Sing agama wong Mekah diwacana selawat nganti ro pulau apa? Masalimbu. Sing masyarakat itu wedi kiai timbang pangeran. Mergo Allah lebih baik timbang apa? Bagi. Wah, luar biasa kan jenengan. Sampeyan sak pikir, sampeyan nek sing Mekah lagi sadar betapa hebatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saiki wong Amerika ya akeh sing Islam. Padahal sing dakwah wong Mekah perjalanane 12 jam. Malah nak sini Amerika itu 18 jam. Mekah sampai Arab Saudi ku cara apa news of California apa news sing di bor Texas ya. Iku nak dibor, iku pas tok Mekah. Jadi Texas iku nak bor, itu pas Mekah. Jadi iku nek Mekah wong Islam akeh jajal kok pikir. Mana ada seorang manusia yang pengaruhnya seperti itu? Ya enggak, wis gak ono. Wis sak top presiden misalnya Presiden Washington Amerika. Iku takokno wong desa-desa ora roh Washington iku sapa. Nek jenenge Muhammad, pendeta luwih roh. Saking terkenalin apa? Sangat terkenal. Itu sini apa watil kal kubbatul khadra wa fiha nabiyyun nuruhu yajlul khaya. Wa safire ketemu wis tok kubah. Terus tok kubah terus waqat fakhar ridho. Saiki wis sah seneng. Mergo wis tok wadana lan separo kok batal lagi ketemu. Waqat jalan teman-teman tak apa lah ana kenyamanan mengkuli jane sangi semua sisi.
Soalnya semua nang berkuas ketemu Kubatul Khadra. Nang ngono karo tau marang Mekah iso. Oh innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Lumayan film tibaan wis pengganti moro di Mekah. Anak dipaan sing tenanan, sing koyo Nabi hadir. Wes ora paham blas, mau koyo bahasa sukru koyo nge-flash sithik-sithik wae. Nge-flash. Keterusan. Keterusan. Pakul monggo ngucap sira linafsi marang awakmu dunaki yo rene sira wa tamali sertane penuh famadunal hadijil yauma haji. Saiki ketemu kekasih sing ora ono haji, ora ono alang-alangan. Dadi famadunal hadij monggo ora ono nang antarane Kanjeng Nabi ayo main dina haji pun sapa penghalang. Wis kowe saiki ketemu Kanjeng Nabi. Maksude saiki kowe stok Kanjeng Nabi tanpa ada penghalang. Maksudnya wis tok Kubatul Khadra berarti wis ketemu Kanjeng Nabi min dunil hajib tanpa ada penghalang. Kata Arab apa fama dunal hajibil yauma hajib hari ini enggak ada lagi penghalang. Tamalah penuh sapa wong bil hadis lan seneng dikuli kostin kan saben-saben tujuan. Hatinya seneng banget. Semua tujuannya kesampaian. Terus ketemu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, ketemu Nabi faqat hasola mungkin teman-teman hasil ku alhana kenyamanan bahwa ditu teliane hane ku ibun wilan. Kita semua seneng semua nek ketemu Nabi. Wa ditu kok liane seneng maksudnya susah wilang kabeh. Mergo pokoke ilang kabeh Nabi wa. Kita yo ketemu Nabi wa sing khairul khalqi jam'an. Mane saiki nek iso sowan Kanjeng Nabi ning Madinah paling gak kita Nabi hadir di hati kita, hadir di mata kita, hadir di semua sisi kehidupan kita. Misalnya ke sedekah ya eling ajarane Kanjeng Nabi, kowe fikir sabar ya eling nek ajarane Kanjeng Nabi, ditekir raya elek nampa kodok kodar ya iku eling ajarane Nabi. Ya apapun raimu kudu kok ridani iku ridho be kodok. Jadi bojo elek judes yo ridho. Ya di bojo lanang elek kenapa kok yo kudu ridho terus kok mati bareng wae. Mergo Nabi wae khairul khalqi jam'an layu kang tetep kedhe Nabi alal manasik te dhuwure derajat wal maratib lan dhuwure martabat. Jadi kamane wong kok susah iku elek-elek wong duwe nikmat terbesar yaiku kita duwe Nabi sing Nabi wa khairul khalqi jam'an lahu a'lal manasik wal maratib. Ya samane lho. Kowe duwe sak miliar. Kemudian kamu punya problem sedikit misalnya omahmu itu rontok sengklek atau tanganmu rontok pincang, sikilmu rodok pincang, tanganmu rodok salak, rodok cimpe. Kita tetap senang toh. Senang mergo di duit 1 miliar. Nah, podo kita ini dengan segala kekurangan kita. Aku ada kekurangan, kita kekurangan. Tapi kekurangan itu akan terobati karena kita dikasih duit Nabi sing luar biasa. Paham ya? Koyok, saya nak kue misalnya pincang. Kue dipincang dari duit 1 miliar kan tetap senang. Dibang utuh pacar airnya tahun. Misalnya kira orang ngomong dia pincang, orang gue itu pincang tenang. Misalnya kue duwe ujian pincang, tapi di 1 miliar, tidak seneng dora. Seneng kan? Kue pincang di bojo ayu, biar pincang bojo muelek, miladi. Jawab, jawab lah, miladi. Ya orang pincang artinya gini, kita bisa mengabaikan problem pincang demi bojo ayu. Artinya gini, kita juga bisa mengabaikan kekurangan kita, mergo hakikate kita duwe nikmat terbesar, yaitu wujudnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini kata Jawi Habib Ali Al-Habsyi, walana busra fi sa'atin mustamirrin laitayan. Kita ini akan selalu senang dan senang kita akan abadi. Laitayan senang itu tidak akan hilang. Haitu utina atau an jama'al fakhrul mu'abbal. Ini rodong ya. Ini dengan dia fahazzat sukru. Fahazzat sukru. Sukru ini maknanya sakar itu. Rondok ya Allah, rondok apa terjemahnya rondok. Rondok apa ya rondok. Kadang-kadang nak dibahas ya rondok. Tapi itu boleh akan nabi, boleh masalah dewe-dewe. Nah itu rondok ya. Ya itu masalah apa ya. Pas momen ini apa ini bahasa syukru atau farrokai. Kalau anak bu yo saat ini kita usahain aku layu min alalah dari ngatasi pandangan lah. Fakon aja ura kosan dulu untuk maksudnya bu yo nabi jadi sudut pandang kita, jadi pokok pandangan kita. Buat tiap hari kita itu eling nabi. Walau anak ambil nakulahimin, bu yo kita setiap saat ngamal di Ahmad Maulidan. Harusnya orang Islam tiap hari itu nganak no maulid. Maksudnya saking senengnya nabi. Kot kana wajib, maksudnya ini cara pikiran Imam Tiba.
Andekan tiap hari seseorang itu mengadakan maulid, iku ya normal wae wong duwe nikmat sebesar iku. Coba mau cara salam pinjang di bojo ayu. Misale bedino syukuran yo pantes. Wong capitenge kok di bojo ayu. Lah iku padha kita duwe nikmat kanjeng Nabi mu tiap hari ngarano maulid yo. Yo pantes wae. Tapi juga utangan lho. Yo tarian lho. Yo utangan lho. Yo tarian. Nah ngono agak tunggal ngarano maulid gede jebule apa? Tarian. Nah iku sing untuk kanjaran sing urun. Ora sing anakno, paham ya? Iya to. Ora ono hadis sing anakno maulid ganjaran sing anakno sing urun niku. Nek panitia malah mangan. Mangan. Sing paham ya, nanti anak-anak itu sing urun, apa? Sing urun panitia ini dhewe, paham ya? Tapi ora tersinggung biasa wae. Saya jenenge ngamal ya sing urun, apa? Sing urun. Lah sing ora ya penggembirane ganjarane apa? Penggembiraan. Jadi andekan kita setiap saat maulid iku pun ya normal wae kot kanan apa? Wajib mesti wong nikmat sebesar iku ya mau misalnya ke di bojo ayu konaah atau ke di duit 1 miliar. Cara syukur tiap dina kan yo pantes karena punya nikmat besar, apalagi nikmat wujud Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jenenge apa walau anna amilna kullahinin li Ahmad maulidan qad kana wajib. Tetapi gini duwe karena kita ahlul ilmi maulid itu ora menyanyi tok belajar ketentuan-ketentuan hukum sing diajar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lah apa gunane ke maulid terus ra roh najis, ra roh halal, ra roh haram nikah dadi wali sapa. Misale nak seneng kok iku waline sapa, ora kudu roh hukum napa? Apa misale mbake gelem mbek kuwe waline jerit-jerit yo ora sah sing nekane ku wali apa? Wali. Utawa nipu menjual HP jebule ra apal iku oleh difatwa nikah. Cara kula hakime tak fatwa. Penipuan apa? Cara Sayyidina Umar sik sugeng wong jenis ngene iki ora oleh nikah selawase. Jadi tahu nglakoni kebohongan ngene cara Umar hukumannya apa? Enggak boleh nikah. Berat kan? Mengenai rasa nipu. Ada samu ngamar rokok. Ya aku lanang. Ngono tok wis. Iku mesti bener. Ada muni, wah nanti akan saya bahagiakan. Oke bahagia awak merah iso. Mesti bodoh ya, Bang. Kowe ngawak sitok ora bahagia kok malah wong loro. Malah ana ulama ora rabi. Ana ulama ora rabi ditakoki. Imam Nawawi agak rabi. Imam Nawawi sing terkenal kan gak rabi ditakoki. Sunat kaki wis sunah Rasul jenengan garah. Romo nak rabi sunah Rasul tok. Gak ana antara wong wedok dosa. Mane ilmu saiki ditambah. Rabi iku sunah Rasul. Nerantara wong wedok iku haram. Saiki sing mesti terjadi nerantara apa sunah Rasul. Itu mesti terjadi. Ya sik pikir dhewe ora perlu ana jawaban yo ngenangen dhewe. Alaihi ngatasi alaihi ku tetep ngatasi nabi minal muhaimin sanging Allah sing muhaimin. Kula waktin sholatun tete untuk sholawat maka ada lagi ini cek bertelo nurul kawakit cahayane lintang tak umukan sumrambah opo sholawat al-ala yang keluar dari nabi wal ashab dan sahabat kabeh nabi ira-ira sahabat turun halis kabehane kabeh itu jadi ciri khas mazhab ahli sunnah wal jamaah semua sholawat harus sampai ke semua sahabat ke semua sahabat. Kalau keluarga nabi kan musma' alaih si ayah hormat keluarga nabi ahli sunnah ya hormat keluarga. Makanya al ini enggak perlu diperdebatkan karena apa? Syiah ya hormat alun nabi, kita ahli sunnah juga hormat alun nabi. Yang menjadi pembeda adalah hormat sahabat. Syiah membeda-bedakan, ada yang dihormati ada yang enggak. Syiah akan sangat hormat Ali, tapi sangat membenci Abu Bakar. Paham ya? Tapi kalau kita enggak turun semuanya apa? Semuanya. Wis muni turun cek dibaleni jami'ahum sekabehane. Ya, ini menjadi ciri khas mazhab ahli sunnah wal jamaah yaitu menghormati keluarganya Nabi dan semua sahabat. Ya kalimatnya harus kata semua ya. Karena kata semua ini pembeda benana wa benas syiah. Fa inna syiah akramu aliyan tapi wa ahanu Abu Bakrin. Paham ya? Kan beda sekali ya, Bang? Kalau kita enggak hormat kabeh Bilal sing ireng ya kita hormati. Ammar melarat ya kita hormati. Wong sejenis saya ada rabu hormati ngono. Ya itu hormati kabeh. Terutama Bilal, Ammar sing ya ngono. Kan foto ireng dari misalnya umat Nabi kok ireng lu bisa yo umat Nabi ireng. Jenenge sapa? Bilal. Niku nek ireng kudu suara muhabis. Ireng suarane ala.
Terus ki asal lopo, asal lopo. Wong iki kelebihan aja. Paling gak raine gandeng, nek ireng ya suarane. Apes, kowe iki utawa misale suarane elek ya keringete wangi. Salah mungkin, salah apa? Wa itra tahulan keluarga Nabi al-Athayyib sing suci-suci. Subhanaman moko demi subhanaman moko kelawan moho suci nidat. Koso kang retemtokno sapa manhu ing Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bi asyrafil manasiki lan mulya-mulyane derajat wal maratib lan dhuwur-dhuwure martabat. Ahmadu muji ingsun ing Allah taala alama ing atas perkara manahakan paring sapa wa taala minal mawahib sing boro-boro peparingan. Wa asyhadu lan jane ingsun alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah rabbul masyariqi wal maghrib pangerane wetan lan pangerane ku lan wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abdu wa rasuluh al mabusu kan diutus ila sairil ajim maring semua wong ajam wal arif lan semua wong arab ya. Di antara ciri khas Nabi napa? Semua nabi diutus hanya untuk kaumnya, tapi kalau Rasulullah Muhammad diutus apa ila sairil a'ajim wal arif sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi ulil ma'asiri wal manaqib sing dene kira-kira sejarah kehormatan, manaqib sejarah kehormatan, ma'asir sejarah sing dikenang ya eling-eling nak ma'akhir sejarah yang dikenang, nak manaqib sejarah yang kehormatan. Lan darani manaqib Abdul Qadir Jilani karena semua ceritanya tentang kehormatan. Ya, kalau ceritamu jenis gak mana ke, paham apa? Apa? Kenangan pahit, apa? Itu orang bahasa Arab, bukan apa? Bahasa Arab. Itu orang bahasa Arab. Jadi kira kan nulis biografi mudi. Pernah saat laparan 2 hari, lalu ditulis ulah opo. Pas pulang orang tua tidak bangga. Istri agak bangga, bahkan anak saya sendiri tidak bangga dengan saya. Lalu kok ditulis betul kenangan ini. Kurang bahasa Arab, salatan kelan selawat wasalaman kelan keselamatan daime ini kang langgeng karone, mutalazime ini kang lazim karone. Mesti lazim selalu terjadi ya. Barang lazim maknane barang sing selalu terjadi. Yakti kang teko sapa ka iluhuma wong kang lafadzna selawat dan salam. Ya kang bakal teko sapa ka ilmu wong sing melantunkan selawat dan salam yaumul kiamat ing dina kiamat oleh teko wira khaikin hale ora bakal tuna. Jadi baca selawat salam yang pasti pembacanya itu ora bakal rugi di akhir. Nah, dong, wakono biasa nyanyi salat wa malah ada. Sing lagu sing umum-umum wae. Salatullahi ma la hatawaki
Bismillahirrahmanirrahim. Subhana man khassahu sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Awwalu ma nastaftihu bi radai haditsan. Iki tiba nggih mun mirip kalian berjanji mulai cerita secara ilmiah. Niki mulai cerita secara napa ilmiah. Jadi yang tadi Ishaq berantane Abdurrahman Ad-Dibawi bareng berantane Imam Tiba teng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini mulai riwayat ilmiah napa riwayat napa ilmiah. Jadi ya tadi ya seneng Nabi dibarengi ilmu sehingga ora maca selawat tok tapi ya belajar hukum-hukum sing diajarno Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Awaluma dikawitane perkara nastaftihu kang gawe bukaan kita. Amring gawe bukaan kita. Pertama yang saya buka untuk ngarang kitab ini di hadis ini. Iku lawan numekano hadis loro. Waroja kang tumeka al hadisan an-nabiyin saking Kanjeng Nabi. Saya pertama kali memulai dengan dua riwayat hadis. Satu riwayat ini kana qadru azima. Kana ana apa qadru apa kualitas Nabi qadru kadare Nabi iku aziman agung. Nek kadarnya Nabi cara masuk kadar terbaik, semuanya kadar terbaik. Wa nasabu tenal sabi Nabi kariman terhormat. Wa siratuhu te tindak ambai Nabi mustaqiman jejeg. Qala dawuh sapa Allah Ta'ala, qala dawuh fi haqqihi dalam hati Nabi sapa mandat. Lam yazal kau raking sir sapa man samian ali madat sing midanget lan sing pirsa maksudé Allah piyambak zat yang sangat mengerti alam raya ini mengomentari Kanjeng Nabi ya innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan. Artinya Allah dan malaikat saja membaca sholawat untuk Kanjeng Nabi. Artinya betapa luar biasanya orang yang kemudian diberi sholawat oleh Allah. Orang yang dijamin presiden keselamatannya saja luar biasa, apalagi orang yang keselamatannya dijamin oleh Allah Subhanahu wa taala, dan itu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ayyuhalladzina amanu shallu alaihi wa sallimu taslima. Al haditsul awal an fakhril ilmi sanging segarane ilmu ada kang detail, grafik detail. Warisanil Qur'anin natik lan dadi lisanil Qur'an sing ngendikan. Jadi ini riwayat pertama dari lautan ilmu. Dari lisanul Quran. Auhati ulama inna satu-satunya ulama yang menulis rupanya Sayyidina Abdullah bin Sayyidina Abbas. Maksudnya riwayat ini enggak main-main dari orang yang lautan ilmu, dari orang yang penerjemah Quran, dari orang yang ulama tunggal. Radhiyallahu anhu an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam annahu qala Nabi ngendikan inna Quraisyan saat temne wong Quraisy. Mesti Quraisy kanjeng Nabi piyambak ya dalam hal ini kanjeng Nabi piyambak iku kanat ana sapa wong Quraisy iku nurun dadi nur bene adil azza wa jalla ana ing ngarepe ngersane Allah azza wa jalla qabla ayakhluqa sedurunge ento gawe sapa Allah Adam ing Adam. Dadi Nur Muhammad iku ana sedurunge Nabi Adam di alfi amin dalam waktu 2000 tahun. Jadi 2000 tahun sebelum Allah gawe Nabi Adam niku mendamel Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Isabbihu maca tasbih Allah ing Allah apa zalikan nuru. Isabbihu maca tasbih Allah ing Allah apa zalikan nuru mengkono-mengkono nur. Wa tasabbihu lan maca tasbih sapa al malaikatu malaikat ditasbihi sebab maca tasbih zalikan nur. Jadi nur itu selalu baca tasbih dan diikuti oleh para malaikat. Salama khalaqa mau langsane gawe sapa Allah wa asma ing Adam. Alja mengko ninggalno sapa Allah zalikan nur ing kono-kono fitinatin dan lemahe Nabi Adam.
Kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa ahbat mongko ngedono ni ingsun sapa Allah taala ila ardi maring bumi fizari Adam ing dalam gegere Adam. Jadi ketika Adam turun ning bumi, nur iku melok ning punggunge Nabi Adam. Wa hamalalan nanggung sapa Allah ni ingsun sisatinati ing dalam perahu fisul binuhin ing dalam gegere Nabi Nuh. Wa ta'ala ini lan gawe sapa Allah ni ingsun fisul bil Khalil Ibrahim ing dalam gegere Nabi Ibrahim hina kuzifa nalikane den cemplungna sapa bi Ibrahim hina kuzifa nalikane den cemplungna sapa bi Ibrahim finare ing dalam neraka. Ya pokoke kula bolak-balik matur pokoke mabni majhul niku sering duwe naibul fa'il sangka huruf jar eling-eling. Jadi wong Arab seringe muni duriba ala zaidin. Jarang wong Arab muni duriba zaidin. Muni apa? Duriba ala zaidin ya. Jarang wong Arab muni apa? Duriba zaidin. Paham mulane nak muni uhmiya alaihi. Paham ya? Jadi kan uhmiya zaidin tapi uhmiya alaihi seringe ngono. Ya ora usah takon ora nak sering aku sinaune wis suwe kuwi ora roh sering ora ya ora roh aneh-aneh. Ora tau sinau tak kok Gus nak sering wong sinauku sering. Lah aku ora roh sering ora roh. Pokoke urip menawa urip. Walam ya jalan ora kincir-kincir sapa-apa asal-asal yang kulo minda sapa-apa ning ingsun minal aslabi tairati saking punggung-punggung sing suci ilal arhami zakiati maring rahim-rahim sing suci al-fakhirati kang membanggakan. Jadi ini sami berjanji ngoten wa kaifala wasaidul akramu sallallahu alaihi wasallam wasitatul muntaqo. Bagaimana mungkin nabi liwat bapak mbah sing kafir sementara kafir ku najis. Sementara Nabi ku nur, mosok nur sing suci lewat wong sing najis itu tidak mungkin apa? Itu tidak mungkin. Mulane mazhab Ahlussunnah bi alam ya zalillah yang nakiluni atau yang kuluni sami sebagian harokan tempo di nakiluni tembikin apa? Yang kuluni sami minal aslati thahirah ilal arhamiz zakiyatil fakhirah. Hatta akhraja sehingga ngetokno ingsun sapa Allah mimpi ini abawiyah sanging antarane bapak loro ingsun. Wa huma halute abawaya iku lam yaltaqiya ora tau bersentuhan sapa bapak ibuku ala sifahin ing atase perzinaan qatu babar pisan. Mbah-mbah Nabi buyut-buyute Nabi semuanya terbebas sangka sing namane zina. Disebut apa tarakus sifah hafalan yusidhum aruhu min adami wa ila abihi wa ummi.